Salam rahayu teman manggur sekalian. Merdeka! Dalam video kali ini, saya akan menampilkan sebuah contoh pidato dalam bahasa Jawa bertemakan peran serta Karang Taruna dalam peringatan kemerdekaan Indonesia. Contoh pidato kali ini akan diperagakan oleh Pak Denoto. Tidak ketinggalan juga, saya akan sertakan caption dalam bahasa Jawa dan terjemahannya dalam bahasa Indonesia maupun bahasa Inggris. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Bapak Ibu, sederek kawula muda, merdeka, merdeka, merdeka. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu, ingkang minulya para sepuh lan para wereda ingkang kula tresnani. Wekdal menika kita saged pinanggih wonten papan griya menika badhe ngucap syukur manjataken raos syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Kita sedaya saged ngraosaken dados warga negara ingkang sampun nampi kamardikan. Salajengipun kula ngaturaken salam sambutan menika badhe makili para muda ingkang sampun ngraosaken kamardikan wonten negara Indonesia menika. Saestu bilih jasa pahlawan-pahlawan negari kita ingkang sampun mbela negara menika, sampun dadosaken kita ngraosaken mardika. Bapak Ibu lan para pinisepuh ingkang kula tresnani, kita ngunjuk panuwun awit dene Gusti ingkang maringi berkah-berkah kagem negara kita. Pramila wekdal menika tanggal 17 Agustus minangka hari kamardikan negara Indonesia, kita pengeti sesarengan dados negara supados majeng. Kita kedah ngucap syukur wonten Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang maringi para pemimpin ingkang nggadahi semangat kerja, nggadahi semangat membangun, lan sedaya ingkang dados pemimpin menika saged hangrungkepi ndadosaken kita warga ingkang tresnani negara. Pramila kita ndedonga sesarengan wekdal menika supados negara Indonesia dados negara ingkang gemah ripah loh jinawi. Kita ngucap panuwun awit dene Gusti ingkang sampun maringaken menika ugi kita raosaken sesarengan berkah-berkahipun. Ingkang pungkasan, kita sebagai warga negara kita kedah njagi kesatuan kagem kita sesarengan para warga negara kalian pemerintah antar keyakinan supados kita njagi kesatuan wonten negara menika. Semanten monggo kita pengeti 17 Agustus menika kanthi sebutan merdeka, merdeka, merdeka. Bapak Ibu lan sedaya sederek kawula muda, mekaten ingkang kula aturaken dados sambutan kagem kita sedaya. Matur sembah nuwun.